Iwa misalnya terawih biasa, nak takoki tiyang terawih sunat ya sunat, Ramadan pisan ya terawih. Ya tapi tiyang niku mboten terawih padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak dene menawa apik ra terawih waya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran gerwang ape mbok hukumi somong ngono. Nah, kalau bapak dia ngoten, nek ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ora pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi bar ora wis dari bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru masalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Mulane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman monis wong Islam sing lagi susah. Iwa misalnya terawih biasa, nak takoki tiyang terawih sunat ya sunat, Ramadan pisan ya terawih. Ya tapi tiyang niku mboten terawih padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak dene menawa apik ra terawih waya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran gerwang ape mbok hukumi somong ngono. Nah, kalau bapak dia ngoten, nek ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ora pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi bar ora wis dari bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita. Kan kita ini anak analis, tukang analisa iku mergo hasud, mergo drengki. Mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai sing kiai ku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wong langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wape mbok ancam. Mulane kula niku biasa tarawih nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing tarawih. Tapi iki seneng tak gandhen mak. Nak mboten udzur, nak wonten udzur ya mun tarawih mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ki prae ya meniku. Ya perkara ini khas ulama itu juga sampai wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Jadi adzan be imam ku apik. Adzan. Nah nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo Nabi ku ora tahu. Adzan. Edan kabeh sak donya. Lah nek kepen persis Nabi ke jogeman adzan, mergo Nabi gak tahu. Ada. Jadi nak terus kowe aja dadi makmum mergo Nabi ku dadi imam. Terus piye dunyane iku dadine iku. Mergo alasane sunah Nabi. Nek kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mana kalau gak ada guru, nak santri tirakat poson buatan seneng. Yang penting ojo maksiat. Wah tirakat terberat itu yang penting ojo nopo maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena orang ya nopo. Mulane jari Imam Nawawi hadis paling jelas neng liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi wan wong goblok. Baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui ditakok, "Ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad?" Terus dari sahabat-sahabat yang paling ganteng. Dan dia takok, "Ya Muhammad si jangkar den. Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah. Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, wa la azidu ala dzalik wa la angkus. Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan mengurangi. Tiap Nabi nyebut dan puasa Ramadan, ya. Enggak ada yang lain, enggak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan mengurangi dan tidak akan nambahi. Kuwabe pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Dari itu mulai tenangnya. Tapi dawuh Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi demi Tuhan saya tidak akan nambah, tidak akan ngurang. Nanti sama Joni Rukulo maghrib ya pas, isya ya pas. Kalau sering damuk bojo kula, Gus, ulama mbok kopiah abadiyah. Aku iku dhek ijek eling hadis Arabi. Tapi sama Joni Rukulo ya.
Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu. Bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Torekoh Mulamatiyah itu dulu ada Torekoh era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Torekoh orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi udah jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Saniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Dadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunatnya digebut. Nek wis mbok sowalan muga di sepuro pengira. Mergo cari rohen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula eling kula di kanca santri ini, santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mbek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak ndelok Jos Bus Gus, lu kowe tok kafir harbine Gus. Tapi nak ndelok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi Gus. Kurang ajar. Ternyata Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham ki? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artine ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus membantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecahno apa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Iku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume itu. Kowe nek ora bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Nenggone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiat engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa tamratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir.
Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir aja. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti. Wong-wong iku ya kawula aku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni." Dados teng tradisine Kanjeng Nabi di banyak riwayat iman be Islam sami mawon. Iman itu dijawab jumlah Islam itu dijawab. Ngono ampun takok. Iman kok ono salat ambek zakat. Iman kan 6 ora ono salat ambek. Nah cara zaman sampean sekolah ning madrasah kan ono rukun iman. Lagi ning kene rukun iman tapi salat, zakat, poso. Kok nang Nabi kok cek lho piye kok sing duwe Islam kok cek. Ya kan rukun Islam toh itu disebut no? Salat, zakat, poso. Jadi iman be Islam ya wolak-walik sami mawon. Cuma nek jawab tes ya rukun iman Islam. Wa antu adul ento nglakoni sira kabeh manehno sira kabeh khumusan ing 1/5 minal mahnami sange ghanimah. Wa nahahum aniduba wal khantam wal muzaffat. Qala syufar maqal an muqayyar an naqir. Qala syufar wa qulama qala al muqayyar. Dados resiko ilmu. Dadi rawine kadang ya muni nakir, kadang muni muqayyar, kadang muni muzaffat. Wa qal ikhfaduhu. Ikhfadu ngapalno sira kabeh hu ing iki, hu ing maruya anin nabi to hu ing mazukira wa akhbiru lan ngabaro sira kabeh diiklan iki man ing wong waraakum kang sak ngguri sira kabeh. Wa qala Abu Bakar fi riwayati man waraakum. Wa laysa fi riwayati apa al muqayyar nyebut lafaz muqayyar. Niki kula terangno nggih, rungono tenan terutama sing kiai-kiai sing kepengin ngalim tenanan. Kudu tobat. Mboten malah keliru, ora kepengin ngalim tenanan ki malah keliru. Begini ya, kula beri analogi. Ada kampung itu fasik semua atau kafir semua. Ya ada satu kampung itu fasik semua atau kafir semua. Atau separuh fasik, separuh soleh, separuh setengah soleh, soleh kumat-kumatan, pokoknya macam-macam. Terus kebutuhan di situ adalah pembenaran istinja. Istinja mereka salah. Atau pembenaran cara sholat. Sholat yang pokok. Kemudian Anda mondok sampai 7 tahun malah belajar balaghah, belajar mantek. Gak pulang selawe tahun, kampung kono tetap layak rifunal istinja, walayak rifunal halal, wal haram. Pertanyaannya, mondok selama itu haram apa enggak? Ketika ono fardu ain, sing kudu cepet-cepet diselesaikan, yaitu taklimu kaifiyatil istinja. Mulane kula niku niki cerita sombong, wis akhir cocok lah pokoke aku cerita. Kula mbek kecelok wong alim lagi sering istighfar. Kadang bocah kampung sing kok daerah pedalaman, daerah-daerah tertinggal. Sakjane cara ro istinja terus boyong sudah diketok. Gara-gara nganti balaghah, nganti mantek malah rawani mulai. Buktine Nabi niku ya ora wong dialimno kok diwari perkara papat. Papatnya maknane sitok sing wa anahum arba'in niku sitok. Aja nyabu ngono tok. Adae papat tapi konteksnya kan sitok, aja ngefleh. Nah jangan-jangan kita kehilangan sekian momentum karena sakjane sing wajibul waktu kaifiyatul istinja, kaifiyatul sholat. Bocah kok kamu ngono wari balaghah, halil ismu ainu musamma amla. Warai semua aneh-aneh. Kan kula sering cerita, kula niku termasuk kiai sing nekat ya mbah niku wonten ya mbah. Kula nekat terus kadang-kadang kula dari wonten bocah binaan king Sragen mondok dengan kula niku wis kerasan. Takon boyong wis kang boyong yang mulang istinja sholat. Dal bocah isih kerasa. Ya karena belum ada penggantinya. Nah misalnya naruhan nganti 10 tahun terus kampungnya malah afsadu halan atau luwe afsad luwe rusak repot. Tapi sing biasa alim tetap paling mau cerita sing alim lah istighfar. Karena kadang-kadang yang kamu ajarkan mutamimat sesuatu sing sifatnya takmilah. Sing dibutuhno kampung iku usuluddin no? Jadi masalah-masalah sing wonten malih cerita tenggene hadis Imam, hadis yang lain itu. Fa'aqamna indahu isrina lailatan. Aku ngaji Nabi ku mau 20 dina. Wa kana raufan rahima, wa kana raufan syafiq. Terus dikon mulai mbek Kanjeng Nabi. Wis ngaji 20 dina wae. Engko nek ana adzan ya adzan kok sing imami sing gedhe. Wis ngono tok Nabi. Coba sekarang hitung saja. Kalau kita ngikuti Nabi, tapi sing kepen alim tetep alim mau cerita ora usah. Andekan kampung tertinggal itu santri satu di situ mondok mau setahun itu kalau dia ngajari adzan istinja sholat itu kan ada 2 tahun orang itu terus benar istinja sholatnya sambil berharap kok era generasi kedua wis alim
Wis ngerti faslun, ngerti tatimatun, iso debat titimatun barang iso macam-macam. Daripada mondok selawe tahun, ujug-ujug ning kono iku awaluman sing dakwah iku sesat. Utawa ora ana sing dakwah nganggep mabuk iku biasa. Jadi kula niku kadang-kadang yo mulai mikir aduh yo piye. Mergo terus kedua lafat insyaallah. Niki wonten para habib, para kiai, para gus. Lafat insyaallah iku kadang cara kula masalah. Gara-gara kata insya Allah secara umum ya ini dipersaksikan para habib, para kiai. Dawe Nabi kabeh di insya Allah no. Sarah kula ya ora ngono. Nabi uriyen ku pede. Kowe tak perintah iki mesti mlebu swarga. Lah sing umumno ya ngono. Aku untuk riwayat kok Nabi. Engko mesti mlebu swarga. Nak kode Nabi ngono. Famur Nabi amrin kata nadkhul bil jannah. Nabi wari resep sing mari mlebu swarga. Kabeh ora ono insya Allah. Lah suwe-suwe mangko Allah dakhalal jannah insyaallah. Kabeh hadis wa may yattaqillah yas'alhu makhraja insyaallah. Islam yo tutup kabeh insyaallah. Kula ki nate debat mek tiyang saleh tapi potongane rapati ngaji. Oh insyaallah niku syariat Quran jenengan bantah. Wah malam Quran niku pirang ayat bantah aku. Yo nabi-nabi sak roh kula ning hubungannya mbek pangeran ora tau do muni. Misalnya Nabi Khidir dan Nabi Musa ya saunabdu kabita wilima lam tastati alaihi sabra. Pangeran Nabi Musa kon muni insyaallah. Nabi Khidir ra ditegur padahal gak muni. Iki ora jelas. Maksudnya iku ngene lho. Kita sebagai penggemar Rasulullah, muhibbin ning Rasulillah. Di semua kebenaran itu enggak ada lafaz insyaallah. Mangqala lil wadkhulal jannah. Ora ana kata insyaallah. Lah anak Islam mbok sponsor nabi insyaallah ya repot. Ngaji untuk ganjaran insyaallah. Wah repot. Ya kayak iki lho kula seneng hadis niki seneng. Dia sebutin famurna bi amrin fasl terus nadkhul bil jannah. Terus iki sing dikongkon yo santrine yo pede. Famur nabi amrin faslin nukhbir bihi man wara'ana nadkhul bihil jannah. Bon tak jamin Nabi sausé kula ngaji tak sampaikan. Cara saiki tak sosialisasikan tapi nadkhul bihil jannah. Ora ono tak cek ya kula niku ora ngisinau hadis tenan. Tak cek ora ono satu riwayat pun sing ono kata insyaallah. Wong insyaallah go wong nagih yo enake ra karuan. Sesuk tak sahur insyaallah. Insyaallah. Oke nafkah ibu bojomu ra iso ya. Jadi cara kula insyaallah wis mulai dipolitisir no. Lan kula termasuk penentang berat insyaallah sing jenis ini iki. Ana satu peristiwa wala taqulanna li sa'ini fa'in dzalika hudan illa iku ya mung siji tok. Iku wae mergo pas Nabi radi kepedenen terus sesuk saking yakine Nabi nek ana masalah ditekani malaikat apa Jibril. Barang nong takok sesuk Jibril mesti rene. Gara-gara muni mesti malah Jibril rodok terlambat. Mau peristiwa niku tok. Liyane iku ora usah napa. Insyaallah. Nek ngono Al-Qur'an anak bab saya khulunal jannah insyaallah. Insyaallah. Sesuk wong kafir mbun neraka ya. Insyaallah. Aneh-aneh. Gitu malih kula suwun nggih, siapapun yang kepengen ngalim tahqiq, yang daerahnya dia pemain tunggal. Dia cuma madakno Gus Kudus atau Gus Sarang atau Gus-gus sing daerahe wis maju. Kowe iku nuron fi qaumik, satu nur fi qaumik, kadang munfaridan. Kaum iku la ya'lamunan najasa wa la ya'rifunal halal wa la haram. Terus kowe belajar tahqiq masalah balaghah mantek. Kuwi cara aku anakem lesu bikin sego, kowe golek wis entuk sego, golek buah, kerupuk, saos. Terus mulai 3 dina wis mati anakmu. Angel teman contohno. Kira-kira ngono berdoa ini koyo ngono. Berdoa ini koyo anakmu lho meh mate. Ya, bojomu meh mate butuh sego dat. Terus kowe merantau seminggu mergo wis entuk sego tapi urung entuk apa? Lauk, urung entuk apa sing bisa sampe kena aku iku? Tontong gedak. Terus apa kecap? Tewel saos. Mulai 4 dino wajat tahu mayitin. Apa do kampungem ke bar mondo ahli balawa ahli mantek mulai wis nyembah anak pedet. Maksud kula iki sing rapati kiai kesempatan hadis iki. Dadi sing rapati kiai cocok ya. Cocok sing rapati kiai Gus. Mau diwari papat tok no. Sing amru papat tenan, sing manhi ku papat maknane sitok. Aja ngefly ya.
Di kula nu sinau hadis ku kathah. Wonten tiyang sowan Kanjeng Nabi kula warai salat. Nabi santai. Ya seneng kene 3 dina. Bareng ning kene 3 dina terus salat. Ning nguriku pas aja enak salat. Baru 3 dina Nabi ngendikan sallu kama ra'aitumuni usolli. Ya kowe salat kaya ra aku salat. Nyempon. Ora diwari Mas buku piye. Wong istighol bil Fatih, wong istighol bidual iftitah nganti ngarekno Fatihah iku hukume piye? Nak takhalluf bi arkanin tawilah iku piye? Ora nganti ngono ya ruwet temen apa. Umpamane obah tolong malah dhisik salat kenalan takon nomor HP dhisik. Salat itu tenan jenengan tiyang pundi? Kula tiyang niku jenengan tiyang pundi? Sewanter bareng Nabi bar salat jom salat itu jagongan tapi pangeran lain boleh kan dari HP inna hadis salat munajatun salat itu bebisian tapi ambek pangeran wae ora usah ambek menu mulane terus wong desa yo fa wa ma wajatu aliman ahsana minhu ora ana pengajar sebaik Nabi aku salahno yo ora disentak menawa yo ora kon iada menawa ora jawab salat kok omong-omongan yo ora darani batal Nabi ngendikan jong salat itu ya omong-omongan tapi ambek pangeran wae la istuhu fiya kalamun adami lan ana wong Arabi muang kelepol mbek sahabat ndekne iku nguyah cara-cara ning masjid ya riyen mboten keramik kabeh nyentak kecuali Kanjeng Nabi sebagian riwayat tuh pancen diwalik ngaten sing terus kula omongno bareng Nabi tok sing ra nyentak donga Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Sebagian riwayat itu hanya nurutane ngono. Gusti, masih kula tok mon mbek Muhammad liyane ampun. Liyane kerengamuan. Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Masyhur Nabi ngendikan lakot tahajjarta wasian sebagian riwayat lakot hajarta wasian aja ngono lek rahmate pangeran jembar wong loro tok keluwen nggo wong akeh cukup kok digo wong apa loro maksud kula sing wis ra bakat kaya alim tahqiq ono kesempatan anut delegasi napa Rabi'ah diulang iki ora ono haji lho niki ben kepenak mergi kula niku kepikiran tenan metode dakwah kita ini sampai memasukkan standar ideal, standar sekunder. Padahal kadang anak ini dari daerah yang kebutuhannya itu primer. Jangan-jangan ya saya tidak ngeritik siapapun, jangan-jangan kita ini kehilangan momentum. Kecuali di kampung situ sudah sehat atau sistemnya sudah. Kalau tidak sehat dia lakonnya mulai yo keso bayang kan. Kalau nanti dolan teng Indonesia nu teng pedalaman nu cacu ilik nggo ngasu tenang yo ora roh nak najis terus bocah kampung kono mondok mbok warai nganti balagha iki kinaya makniyah takhyiliyah iki majas mursal ono setengah mursal beli cara basa Jawa aduh man iki ala kaya musabah gak guru musabah ilakil badi wa radatil kul iku bagianku lah sing alim-alim ngono ku ora usah angel menerangno sakit maksud kula nu gadah buku kesimpulan dakwah balihu ani walau ayah saking Bukhari niku dimam napa niku dimam ya dhewean kados riwayat wingi terus wonten qabilah gini ku Rabi'ah dari sekian peristiwa itu enggak ada yang mondok di atas 20 hari fa aqamna indahu isrina lailat mboten maksud kula niki mbok ya metode ini juga kita pegang mondok 10 tahun ya kita pegang 20 tahun ya kita pegang, tapi metode ini juga kita pegang sehingga beberapa pondok sing bina tiang-tiang sepuh sing lagi tobat terus kan kholwatan 3 hari 4 hari sakjane ya ono sanad maksud kula kan banyak tarekat sing kholwatan 4 hari 3 hari diajari sangune mati lah tapi ning Indonesia kan sing meh mati ya ngoten iki sing sepuh-sepuh kowe sing nom-nom ra gelem lah nek gelem tak kholwatan ning kono ora apa ulang carane nyabari bojo ya apa carane bodoni mbok tinggal wayo pilih ndi oh ketemu kere wayo tapi yang jelas niku kula jujur mon ngerasa salah jangan-jangan kita ini mau lho anak iku butuhe mangan kue merantau nganti golek mangan tempe saus kerupuk
Menawa malah hiasan piring sing apik terus kayak bunga. Lah jangan-jangan kita ini mengajarkan takmilah no. Di saat kebutuhannya itu apa primer. Yaiku fardhu napa? Ain. Niku nganti sakniki kula kepikiran. Memang Nabi jan ngutus mulang bukan alami wonge pamit, memang Nabi ngutus pulang. Maksud kula cobalah padha-padha fair. Masa bataan Rasulillah iku qabilnahu ala ra'si wal ain. Apapun yang dari Nabi kita membabi buta, kita terima. Ora usah mbok bangun lho kok nek ana muskilah piye. Sekedar tahu mondok ning aku misalnya. Kan aku iso dadi sumur kan. Wes saiki ulangno. Kok nek ana muskilah fikih takok aku kan kita gak perlu dekne belajar dhewe kan kesuwen kan. Selain dua uteke ora bakat kan yo kesuwen. Lho padha orang-orang itu kalau iskal ya nanti langsung soal Nabi lagi kan tanya kan. Pokoknya diselesaikan se urusan penting gak ngefle Islam ngopo gak ngefle ngono pokoknya gak wae Islam ngopo gak ngefle salat iman terus gak ngefle wis ngono tok. Paling ndak itu istanibu asab al mubiqat dawe Nabi ngapalo dosa itu sing harus dijauhi ya kayak wali songo lah dulu kan kampanyenya menapa molimo meninggalkan apa molimo apa terus bodoni halal ya ora urutane ngono sik molimo sik sing harus hindari. Sama seperti Nabi zaman Sugeng ya istanibu asab al mubiqat. Nabi juga hanya menyebut Jubilah monggo-monggo dipenggalih ini kan akhiru saatin min yaumil Jum'ah termasuk niki saatul ijabah. Pokoknya mah sahabataan Rasulullah qabilnahu ala ra'si wal ain. Ini cocok ra cocok. Tapi kan rong pinter Gus. Ya masalah iku butuhe ku mangan. Mangan segotok kan gak enak tugale ke bantang butuhe mangan kok bakas. Itu gale ngene lho dat anakmu kudu dorong di pakaian. Mestinya kan tukono pakaian, cek celana, cek sarung ora, tukono sing go model-model yo. Sing merek branded. Oh, butuh wae nutupi aurat kok golek sing. Dong nggih. Lucu gak ngono? Lucu. Wong istijab. Lah ya. Wong istijab ora roh. Ya istijab ora roh mbok warai masbuk kok. Kaifa hukmul ma'mun sing istaghala bil iftitah anil Fatihah. Terus ketinggalan Fatihah itu hukumnya dia hukumnya ya rada hukum lu sing ngomong ini kudu aku nak sing ngomong rawong alim padum alim pancen kudu aku sing ngomong kudu aku lu nak sing ngomong Islam ini kan lu sing raro najis asu wae iya wae wah kan wong kula niku nek dikonco mondok iki kisah nyata mondok termasuk riyen dalam teng bapak kula. Iku kan bido iku kan haram mergo jare apa? Iku lho. Iku lho cucuke lho, parone lho. Apa basa Jawa apa kaya ngene. Parone lho, cucuke kuat mek parone kuat. Bapak nerangno ngoten terus takok aku, Kak nak ngundang kula Kak menjen jadal. Kak nak harame perkara paru mek ceger kan gak dipangan, gak diketok. Ngono iku wis mondok 4 tahun. Lah anak sebabe haram mergo paru mek apa? Ceger kuat kan ra melok dipangan gak diketok. Iku ora niat ngenyek ya wis pancen matekno aku. Ku sing ra roh iku ya akeh. Terus kowe mondok nganti roh Imam Tobari ku sapa? Tafsir lucu kan. Wes ngandel kula pun tas. Pokoke apa sing rawuh sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita terima. Nak daerahmu atau pondokmu ora pantes ngono ben wong liya sing nglakoni, tapi aja anti mbek metode fardhu napa ain. Pokoke cara kula darani aja anti mbek metode fardhu ain. Mendesak-mendesak. Repot nak itu. Aku lo bayang no, kalau semua orang punya hafalan 4 saja hadis ini, satu orang merasa menjadi delegasi Rasulullah untuk menyampaikan kebenaran. Mau cukup ngapal 4 perintah, amurukum bi arba'in. Semua orang tuh GR jadi wakilnya Kanjeng Nabi. Tapi gara-gara kita mengharuskan apal 1000 item, nanti alim alama. Wong sing duwe sangu 100 ora wani nyai, di sangu 50 ya ora wani. Padahal ada hal sing mujma' alaih bener yaitu dekne ngongkon salat lan ngarapno nyabu. Lho sekedar ngarapno nyabu mosok butuh alim alamah. Tapi gara-gara persyaratan yang kita bikin, sekedar ngarapno sabu butuh status dekne alim. Dan sekarang Indonesia sudah masuk itu, masuk definisi itu.
tentu kita nyangoni ya aja ngomong sing kowe ra ero. Jadi wilayah sing mujma' alaih aja lah, suruh ngomong wilayah sing mujma' alaih, wajib sholat, harame nyabu, harame zina. Coba Nabi nyebut dosa apa? Ijtanibu asab al-mubiqat, disebut syirik, zina, uququl walidain, qatlun nafsi, qaulaz zur. Ora terus nyebut apa? Wakah ngene iki. Mulane kula termasuk kiai sing ra dibali lho bab niku. Senajan kula maca kitab-kitab tasawuf, dosa ku akeh, khafiyah, batinah tok di. Ah rapati tarungan anak bangun rapati. Ah nabi sing di Islam li pitu akeh. Sing di Islam ngendikan pitu ku akeh kok sampeyan iki. Apa wae yo jaraku. Lah nek nek bantah aku tak raporo Kanjeng Nabi. Misalnya dekne ngono, dosa ku akeh ora mau pitu. Lah sing ngendikan Islam ya sapal aku muni sapal mukot anut Nabi ke akeh anut sapa. Maksud kula sing biasa urip iku sing awam ya, maksudnya sing biasa wae sing. Awam tapi sing kaya aku, maksudnya sing awam sing cek pinter ora. Ya clear ya kan mau piro mau amurukum bi arba'in yo bariku ya kon mulai no. Mulai kon ngiyai ikhfaduhu wa akhbiru bihi man wara'akum. Mbok ojo men waraikum yo oleh bebas pokoke ning kene iku. Lah piye bisa men waraikum piye bisa. Gurune maca ngono wis ben man yoleh min yoleh ora Quran mon wa qala bakar fi riwayati man warakum. Hadatsana Nabi Haun wa hadatsana Kuntar Bali jadumi hadatsana Nabi tenggene daerah kulon biasa bapak ke guyon iku jenis kiai wa min karomatihu jadi mergo ana kiai latih kiai sithik-sithik wa min apa karomatihu ora min karomatihi wa min nanti bareng disalahno teman-teman kowe iku mung ngelingno kowe nek ora ana wa ma'an sanihu ku dilingno kok malah bantah perkara apa ansani gue. Qala akhbarani abi qala jami' hadatsana Farwa bin Khalid an Nabi qala fi hadal hadis naw hadis qala anhaakum amma yunbadu bidduba wan nuqayyar wan naqir wal hantam. Ini kan berarti satu kan. Nabi melarang anhaakum amma yumbad. Berarti sing anhaakum kan sebenarnya anwahidin. Napa yaiku perkara sing mari mabuk. Cuma ada iso duba nakir, hantam, mergo sebagian lewat anhakum amma yumbad. Berarti al-manhyu kan seun wahid, yaitu apa? Ngefly. Mabuk. Paham ya? Sebagian riwayat itu jelas amma yumbad fin napa duba wan nakir wal hantam. Wa zata Ibnu Mu'ad fi hadisi an Abi qol wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Asyad Abdul Qais inna fikum khoslataini yuhibbahumullah. Inna fikum saat temen dalam sira kabeh khoslataini ana tingkah loro yuhibbu ingkang seneng gumaing khoslataini sapa Allah. Rupane alkhimu aring utawa ora gampang marah. Ciri kono nak manani aris utawa aring walunatu lan hati-hati. Ana semoga walanatu lan hati-hati. Jadi hebatnya Kanjeng Nabi satu watak tradisional. Misalnya bawaan orang Solo itu kan sopan. Wong premane wae sopan. Kula nu sering wonten preman Jogja Solo tobat tak takoki. Ki tau malah wong sepuh mboten ate Gus. Ana wong sepuh dalu-daling terus monggo Mbah badhe putih tak perlu. Lah terus kowe preman prestasimu apa? Malah sing mlete-mlete Gus. Dadi ana daerah tertentu sing premane wae sopan. Ada seorang peneliti sosial di Jogja, dokter sosiologis. Judulnya preman pun beretika. Ini kira-kira. Berarti nyentak wong, badhe teng pundi sewade iki. Lah iku Kanjeng Nabi nek ana daerah tertentu sing dewatak dasar sopan ya dilem. Masuk ke iso ngaji tapi dewatak loro sing Allah iku seneng. Iku kowe ora gampang muring al-khilmu wal unat. Jadi daerah tertentu sing dewatak apik, Nabi ya cara saiki diapresiasi napa? Kowe iku masih orang Islam, Islammu ya lagi saiki tapi sing watak dasar loro sing disenengi pangeran. Iku al-khilmu wal unat. Jadi kamane hati-hati cara sakniki. Terus niki hadis paling kula wedi, paling kula seneng. Wedi kula niku mergo kita wis biasa di tradisi alim tahqiq. Seneng kula iku ben kabeh wong nggawa sangu balihu ani walun apa? Ayah. Wis saiki contone gampang ngeten. Misale ngeten, yekmo. Ada 1000 masyarakat. Semuanya ngerasa sangu makili Nabi harame zina, harame nyabu. Dan wani ngomong ning komunitasnya. Orang perlu dekne diundang ustad. Tak ulang lagi ya mo ya. Ini kita baru ini kesaksian para habaib para kiai. Ada orang 1000. Komunitas 1000 Mas Arwi 1000. Semuanya hanya hafal wajib sholat, harame zina, harame maling, harame nyabu. Semuanya berani ngomong di anaknya, di istrinya, di tetangganya. Maka keharaman ini akan menjadi nilai masif.
nilai bersama. Mergo dadi ma'ruf bainahum. Elek lah zina ku elek, nyolong ya elek, nyabuk elek. Tapi kalau yang 1000 ini tidak berani ngomong karena roh Islam ikut tok. Kabeh sakatu, menang kabeh. Ngenteni diundang ustad, ngenteni tahu diundang presiden, ngenteni tahu diundang menteri agama, ngenteni tahu diundang masjid, ngenteni payu pidato lah kamane. Lagi wani ngomong hak. Berapa kerugian kita kehilangan ya orang sing a'lana bil hak. Ya soal dek neng kok ora oleh ngomong ya saya masuk. Ya haram ngomong masbuk wae, maksudnya ora usah sing diroi ben diomongno ngono lho. Sing diroi ben maksudnya ora perlu ngomong rukune kaji ngene. Balang jumroh keliru meni balang Ka'bah. Nek pancen ra oleh, mergo bahaya apa? Bahaya. Misale nerangno tawaf mlayu, ya repot kan. Ora balang jumroh ora ro tahqiq. Oleh muni ra balang jumroh balang Ka'bah kan ya repot apa? Jadi kula bayangno, andekan lau takallaman nas bikul lima arafuhu wa bikul lima alimuhu ning bab apa wae iku hak dadi jaliyun wadah. Mulane pergane barang hak iku siji ku al-mubin. Allah begitu bangganya dengan kitab Hamim wal kitabil mubin, kitab sing nerangno. Kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Ya ayyuhal muddatsir kum kowe aja men kemulan naimat. Kandhani wong-wong ben ngerti pangeran. Wa rabbaka fakabbir. Kul innama aizukum biwahida antaqumu lillah, kabeh kudu ngambil peran. Nah gara-gara 1000 ini dengar-dengar syaratnya dadi kiai iso maca takrib muin semuanya sakatu hatta anizina wae rawani ngomong harame. Padahal andikan mereka ngomong terus anaknya ingkifaf anizina, bojone ingkifaf anizina, komunitasnya istighfar, semuanya mempermalukan. Akhirnya jadi nilai baru innahu kana fahsyatan wa maqta kabeh sepakat zina itu mamkut karena jadi nilai bersama. Gara-gara kita bikin definisi sing oleh ngomong kebenaran itu kiai sing payu pidato bareng ngono sesuk ono lisensi bareng kene malah ono wacana syarat kiai itu untuk sertifikasi. Yakin ana syarat iki aku mau jupuk, yakin mau. Saiki liyane to, aku ora jupuk tawane ya kiai tenan aku. Lha sesuk ono verifikasi kiai ora parpol tok. Verifikasi kowe tak lulusno yakin. Aku rasa setuju, amin. Ya misalnya setuju ya gue rame-rame, tapi ojo terus yang rantuk sertifikat terus apa? Berarti. Ndak niki cara kulon punya riwayat itu banyak termasuk senteng Bukhari. Dan itu pede-pede modelnya. Wa ana dimam min Bani Sa'din, kulon Dimam bin Sa'labah, kabilah kula Bani Sa'din. Wa ana rasuluka, saya ini nanti jadi utusan kamu Kanjeng Nabi. Langsung pede. Nudkhil apa nukhbir bihi man wara'ana nadkhul bihil jannah. Langsung pede, kula niku utusane jenengan. Coba lah saiki diangen-angen. Ngerti daruriyatul Islam niku ra angger wong. Hurmatus haramu zina lah misalnya harame nyolong. Itu kalau 1000 orang ngomong, iku mustaqbah inda kulli ahadin. Gara-gara sing ngomong mbok sithik ora pati mus. Kula nu kepengin ana kiai kados kula wani nerangno iki senajan ta pondok kula nggih pondok sing ben wong nganti alim tahqiq. Tapi kula ngerti iku minjani ben satu sisi. Tetep kudu ana sisi-sisi yang lain sing semua orang menggemburkan, memaklumatkan. Mergo Islam itu ora sekedar ngomong, memang memaklumatkan alinu. Dawuh Abdul Hasan Asyadili, alinu bito atikum kama a'lanu bima'asihim. Mereka sudah terang-terangan maksiat, mosok kira terang-terangan taat. Wis mereka wis farihu bil maksiyah, mosok kita ora farihu bit taat. Podo. Sekarang orang bisa nyuwun sewu menjual ganja 0,0 sekian gram, yang penting kepayon. Mosok kita rawani ngomong hak, adnal hak, yang penting kepayon. Jadi misalnya adnal hak wal ikrar bisa jadi Allah ilaha illallah. Adnal hak itu adalah ngertekno wong harame zina. Gara-gara lah saiki cara kowe berarti pedagang narkoba, payu 0,0 sekian gram seneng gak? Seneng kan? Yang penting
Sementing payu. Mosok sing barang batil iso dipayokno 00, sekian kaya mayokno barang hak ngenteni ngenteni ideal. Sesuai syaratnya sholat saya kudu macak ngene. Ribet kan loh. Pokoknya aku bagian partai yang nutupi aurat ya sah. Kula kadang takut tiang jenengan mboten nanti macak ngono. Kowe macak nggo nutupi rapati kowe. Ora usah ditutupi ilmu. Jelas gak amurukum bi arba'in. Ayo ora mbok protes. Kok arba Nabi syara'iul Islam kan kasiro jiddan. Kenapa mau muni Nabi mbok sarai bangune muen tapi butuh sarah. Nabi sih mbok. Ya nate kula hitung ya. Jadi cara kula niku piye supaya wong kabeh GR ngrasa nggawa amanat kula niku utusane jenengan. Niki jelas langsung beliau sendiri kan diman wonten sing macam-macam lah, wonten sing darani beberapa kan langsung ngumumkan dirinya sendiri. Nak kula niku sebuti famur nabi amrin fasil nukhbir bi manwara nadkhul bihil jannah. Wes langsung beda nadkhul bihil. Ora muni napa? Insyaallah. Jadi kula coba lah sing seneng kula. Muni insyaallah dikurangi lah. Piye-piye ana kampanye sing ainu kauli Rasulillah, ana kampanye hak sing murni ku dawuh Kanjeng. Mosok dawuh Nabi mbok insyaallah mangko lek lewat dakhalal jannah. Kok kowe namuni salat 5 wektu nggo goro dosa, muni ibadah paling apik birrul walidain. Wah, insyaallah terus piye nasibe Islam yo? Sesuai Islam napa? Dikurangi lah. Wa may yattaqillah yaj'alhu makhraja. Repot. Kula sering ketemu khusuk-khusuk ngomong. Sesuk niku insyaallah Gus. Ora usah. Pangkelowo. Ya kene wis ngerti no, misale muni yo kok ya ngerti. Mas yo ora wa mata sauna illa. Misale ono udzur aku mau sampe nuntut apa? Ora usah muni apa? Aduh, repet. Kalau dalile hadis iki kok ono sih kata insyaallah ning ngene. Aman ya, gak ono to? Kuatir kula nanti kulino barang-barang sing maktub bek sing ana kepastian ka Rasulullah dan iku menjadi alasan Nabi ngengken iman kabeh mbok napa? Insyaallah. Nabi nak ngengken iman iku promosine wa ma lakum la tu'minuna billah terus war rasul yatukum sak teruse litu'minu bi rabbikum qad akhadha min. Dadi Nabi kowe ora iman ku piye? Padahal kena iman dijamin Allah yaghfir lakum min dzunubikum bagian yaghfir lakum dzunubakum. Jelas promosi iman jelas kena gelem iman iku masalah opo iman iku dijamin yaghfir lakum dzunubakum yaghfir lakum min dzunubikum. Yo ora ono napa? Insyaallah. Ala dulukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim bariku untuk minabillah langsung mlebu swarga. Yo ora ono kata. Kalau semuanya insyaallah nanti promosi hak yo terus gak sido kan mergo napa? Insyaallah. Dadi insyaallah terus kebablasan niku. Saiki wis kebablasan insyaallah wis. Nggih dikurangi nggih. Ojo niat anut kula anut Kanjeng Nabi. Nabi ora selalu ngetikan insyaallah. Ayo man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa tariqan ilal insyaallah. Kabeh napa? Wah, repot-repot. Ifadillah yahfadka. Insyaallah. Wa wa fi auni abdi maka kana abdu fi auni akhi. Insyaallah. Sarahku aku nulung wong ya terus dipales pangeran sarah. Aku ora tau muni apa. Kiye-kiye semen insyaallah juga aku yakin. Yo keramat aku. Maksudnya mergo kula orisinal Nabi ra ngendikan soal ora muni insyaallah. Aku persis ainul lafdi napa? Kayak ono hadis wa wa fi aunil abdi maka kana abdu fi auni akhi. Ono insyaallah. Allah nulung kawulane nak wong iku jek gelem nulung kan. Ifadillah ya fathah. Ifadillah tajidhu tujaga ono insyaallah. Idza sta'anta fasta'in billah. Ono misalnya innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Lha aku udah bantang hafalan hadis akeh aku. Pasti. Wah, kowe bantah aku kangelan bab iku. Wah, jan kiai tenan bab hafalan lho ya apa. Nak bab khusuk menawa khusuk kowe, tapi kan mergo bingung kowe. Khusuk wis babe loro. Dawe bapak ngono. Aku tak eling-eling dawe bapak iku nang bab iki sitok. Wong mlete ora usah mbok didik akhlak. Dongakno ape diutang kok di akhlak dhewe.
Wong nak utange akeh ra berakhlak kok. Nak nong mlete ora usah warai akhlak. Dongakno wae duwe utang. Nek ora rasane buta wong liya ora. Akhlak. Tantangan bener. Aku temu wong gagah mlete-mlete bareng ketemu sing ngutangi pincang ya. Wedi ra karuan. Lu kok apa ke wedi? Kalau gak ada utang. Wah. Berarti pendidik akhlak terbaik apa? Wah itu rasa insyaallah tak jamin. Wong diutang mesti duwe akhlak. Contoh meneh ke wayah konangan ini mesti di akhlak. Wedi lah bojo-bojo di akhlak. Lah nek ana cawang lanang di akhlak sing wedok. Fatahim bu. Masalah itu. Bojo berakhlak apa yang ditutupi? Mendadak berapa? Kaya padha kena sugih terus kancamu sing biasa menite kok sopan. Ada apa iki? Kene kanca mlete, kowe saiki sugih, ujug-ujug kok sopan. Curiga gak, Rip? Oh, lha mriki. Bahaya. Jare akhlak bahaya ya iku jare. Ana wong sugih ketemu kancane dhisik melarat mlete, ujug kok sopan. Bahaya iki Gus, nek sopan ngene iki bahaya. Ya mergo mesti kabeh utangi kok mesti tekan. Akhlak berbahaya ya iku. Ya jelas ikhfadillah tajidhu dijaga ora ono apa. Insyaallah. Ta'arruf ila Allah fir raha ya'rifka fi syiddah. Insyaallah ya ora ono soalnya Nabi promosi kebenaran langsung maktub pasti. Ono jawab, ono syarat, ono jawab. Ben kowe ngregani kebenaran jauh coba hafalan insyaallah terus kabeh Islam dadi napa insyaallah iku kurban ki hafal hadis tok iku kurban krungu kabar nek apa-apa aja muni langsung cung muni terus kabeh digeneralisir muni ora ngono aturane Islam ora ngono ya kaya Abdul Qasim nadkhul bil jannah bedene ra karo nadkhul bil jannah namun ngakoni perintah jenengan nggih mlebu napa swarga. Wata karo kota ada benar saya dengan hadisin anak unasan udil kais kodimu ala Rasulullah SAW fakol ya Nabi Allah inna hayyun min Rabbi abena bena kufar mudar wala nakdiru alika lan ora kuasa kita alika ila fi asyuril hurum famur Nabi amrin nakmur bihi man waro'ana wa nadkhul bihil dan ini sing harus dipunyai. Maksud kula ngeten nggih, saksikan betul. Semua orang yang dekat Nabi dan gawa amanah Nabi itu merasa berhak jadi amir li kaumi. Saiki ora gara-gara sopan niku gak mesti wani, padahal ini jelas. Kula warai Nabi, sausé jenengan wari nakmur bihi man war. Pasti kula sampaikan, pasti saya perintahkan ke kampung saya. Nakmur bihi man war. Nah sekarang gara-gara kita bikin standar ideal, banyak orang tidak punya keberanian ngomong hak. Padahal hak sing wadih, kayak harame zina, harame nyolong kan hak sing wadih, semua orang berhak. Dan nak wong sewu ngomong kabeh, engko zina iku asyaddu maqta, mergo dadi apa nilai bersama. Padahal bayangannya pangeran barang elek iku innahu kana fahisata wa maqta. Lho nganti dadi mamkut iku mergo ana nilai bersama nek iku elek. Nganti dadi nilai bersama mergo wong kabeh wani ngomong. Lah nek kabeh ra wani ngomong sing kiai tok, sing khotbah tok, kan diombongno pendak Jumat. Iku enak khotib ra lali. Lah nek lagi mangkal tanggane temane kan nyindir tanggane. Mumpung di panggung no. Kalau nang rono khutbah saya pusing khutbah kok ono bakas pilpres kadang bakas politik. Sekarang orang sudah lupa agama. Iya malah ngukumi nganti Jumatan mergo ora lupa agama. Jare kancaku rugi ke sak Jumatan. Lah darane lupa agama nganti Jumatan mergo gak lupa agama. Enak nuduh-nuduh. Kena Islam kados kula masalah khutbah ngono iku masalah. Lupa agama piye nganti Jumatan mergo ora lupa. Ora usah ngono kena khutbah biasa wae. Nggih kula nggih latihan nyai jenengan nggih latihan monggo sareng-sareng latihan takwa enak to. Nggih usiku manafsi kita bawa soalnya sing umum-umum bae. Utawa ngomong ngene, berhubung syaratnya khutbah niku wasiat bitakwa nggih kula tak wasiat wong niki syarat sah. Kok malah adang ngamuki wong wedhus. Ngamuk-ngamuk ya. Sekarang maksiat merajalela. Jari can nom-nom sini nggonku mal. Lagi roh kene roh wis suwi. Ini zaman akhir maksiat. Iya khotibe lagi roh kene roh sapa?
Kok nek cah nom-nom sekene repot malah. Maksudnya sing standar ae khotbah nggih. Nah, nggih latihan takwa nggih kula nggih latihan jenengan nggih. Ya njenengan sami-sami hamba Allah ngono iso. Maksudnya sing biasa lah Gus. Ojo nggo ajeng nyindir tonggo lah, sing penting ojo nggo ajeng. Wonten tiyang lepas jenazah, kula pas niki kisah nyata kula. Lepas jenazah. Nggih kedah anut kiai, nggih kebetulan kiai ini partai tertentu nyebut partai. Terus ana sing guri, "Mbah, niki jenazah, Mbah." Terus repot. Ya pokoknya sing pede ya nak ana insyaallah ya insyaallah, tapi nak nabi ra ngendikan insyaallah ya ora usah melok. Dadi famur nabi amrin nak murbi man wara'ana wa nadkhul bihil ora usah. Idza nahnu akhut nabi nalikan itu kita ngalap kita bi majita atau bi qaulika faqala Rasulullah amrukum bi ara'in wa anhakum an arba'in ubudu wa la tusyriku bisan wa aqimus shalah wa atuz zakah wa sumu ramadan wa atu al khumusa minal ghanaim. Dados niki terang era bakas napa haji. Wa anhakum an arba'in anid diba atau duba wal hantam wal muzaffat amnu qayyar qalu ya nabi Allah ma ilmu kabin nakir qala bala jizun ya misale napa iku wit napa iku napa nak wit kurma sing wis rubah iku nek kene darani glugu ya glugu tangkuruna atau tungkiruna tangkuruna kang napa nyuwek sira kabeh tumbolongi sira kabeh wijitun fatak difuna muqaddaqo sira kabeh fil jati minal qutaya saking potongan-potongan anggur atau potongan kurma wae walhasil proses gawe napa arak ngono mbok praktekno jebule ra dadi arak ketakon nek hadis ngono tak praktek mulane maknane kowe ruwet ngislamnoke sama gak angel to piye ngislamno sing bener maksudnya belajar ilmu ngeten iki nek cara Islam kuno jan Islam ta'alu bina nu'min apa saatan ayo rene tak warai iman nek kenapa protes wis Islam jadi Islamno riyen biasa ning bab ilmu ta'alu nu'min bi saatan ayo rene tak imanon nek mesti Islam sing ngene iki ditemani Islam yang lain ya Islam sing ora jelas dadi Islam rada jelas utawa sing jelas dadi ora jelas ben pengalaman terus qala Said qala minat tamri. Lah niki kan wonten minat tamri. Lah niki kan masalah secara fikih karena tadi apa betul tamar itu termasuk materi napa? Materi arak. Mulane pentingnya ahli fikih. Dadi riwayat iku senajan to sahihah tetap dikontrol ahli napa fikih karena kadang ada tadlis atau ada idkhal idraj. Jadi ada rawi yang intervensi memasukkan. Kau nak kue kabeh yakin problemnya ana wong jajal kepengin gawe khomer materine tamar jebule gak lan dadi lah ya sebagian ngalim ben kados ngeten iki kaya kula sing wis pokoke mau amurukum bi arba'in wa anakum arba'in. Mulane dawuh Imam Haromen ngomentari ahli hadis ben ahli hadis turu sing kon mulang aku wae. Maksudnya mereka sibuk diriwayat gak mikir efeknya nanti ini diteliti oleh pakarnya. Mulane dari Imam Harwan masyhur. Aikidu ahlul hadis. Ahli hadis itu tangekno, jaman riwayatno wae. Iki lho sing kontrol makna iku sing kebingungan, apa sing kontrol makna iki sing Di Imam Harwan serane ngamuk seneng aku. Lah timbang ngamuk dhewe arani salat mendingan ngamuk makili Imam Harwan. Ngamuk. Terus era Imam Ahmad nanti ngendikan kana ahlul hadis niyaman. Wong ahli hadis turu kabeh fae qaduhumus Syafi'i. Kondisi iku ya gara-gara riwayat itu gak diseleksi terus kabeh iku masuk. Jebule ning aplikasine susah. Ane dawuh Imam Ahmad nak muji Imam Syafi'i di ahli hadis sudah turu fae qaduhumus Syafi'i terus ditangakno Imam Syafi'i. Lah iya maksudnya kowe ngaji aku saiki kowe ya coba lebokno ati. Kok minat tamri lho Gus. Saraku khamr iku sangka Asirul In. Kecangkeman kowe lawuh ngaji. Dong ya, rasa buk nati, wah nak babak muni gue mau loh, amurukum bi arba'in. Terus era ya Abdullah bin Mas'ud itu pun ngendikan ida haddastum an Rasulillah fadzunnu bi Rasulillah ahnahu. Napa? Ahnahu. Kau wis riwayat itu pun macam-macam. Kados wingi awal mukadimah napa Muslim. Falam maruqiban nas asuk babadalut lam nakhud min nas ila ma na'rif. Sampai Ibnu Abbas nak ana wong muni kala Rasulullah ibtadarat du'ayun. Aku nak ana muni kala Rasulullah tak pentelengi. Tenan ta? Ora, iku zaman Ibnu Abbas. Kok kabeh wong mencatut asmane Rasulullah. Iku zaman riyen, pamane zaman
saniki. Jadi yo penting jan kadang-kadang kados Imam Haromen niku penting kersane ana sing ngontrol. Teng awal-awal kan teng wingi Ibnu Abbas kan dhisik iku wong muni Rasulullah tak rungokno tenan. Idza qala rasulullah aswa nabi bi adain ini. Balam falam maraqiban nas as-su'ba wa dalil lam na'khud minan nas illa ma na'rif. Nah Sayyidina Ali luwih kerasne ngendikane. Idza qala ar-rajulu qala rasul istakhlaftuhu illa Abu Bakr. Nah ana wong muni qala rasul tak sumpah tenan ta ora nganti kecuali wow, potensi melegitimasi madhabnya itu sudah tinggi. Mulane terus ana ilmu hadis. Lah iku ora bagiane sing mau amur hukum wis iku bagianku lah gampangane. Angel temen nerangno. Dan yang sejenisnya. Mergo kerepotan aku nerangno ngene-ngene iki. Mergo nak apa yang muskir kok sangka napa? Tamar. Bisa jane ya pancen muskir dari apapun ya tetep masalah. Tapi masalahnya kan kok nang mbok jajal lho. Kok ora dadi iskar ora dadi napa? Masyhur wonten ilmune lah untuk analisis niku wonten ilmune. Faqala Rasulullah sepundi niku minat tamri summa tasubbuna fihi minal ma. Terus mbok sokno banyu hatta idza sakana fil yanu syaribtumuhu. Terus hatta ina ahadakum au ina ahadum la yadribu ibna ami bisa. Kalau tak maca kitab niki pun kula waca ngangge kitab kula niki kula tak maca. Iki kitabe buyut nih. Sing diwaris teng mriki kersane wonten sing maca. Jadi kula niku riyen gadah buyut kandung asmane Hafsah niku gadah adik namanya Mbah Fauzan. Ini kitabe Mbah Fauzan. Tak wacana guys, soalnya bener, ada orang pinter bingung. Kalau kan guyon Gus, man waro akum cek bawa comin, yo neng sarah ini. Hakadha dobatnahu wa kadha huwa fil usul bikasril min wasani bifathiha wa huma yarji'ani la ma'nan wahid. Yo man min hakadha dobatnahu wa kadha huwa fil usul bikasril min wasani bifathiha. Geger mangan kula maca kitab ping 2 ping 3 ya jagani wong bingung mbek wong pinter. Lan wong bingung kemungkinan loro, alim banget atau bingung banget. Nanti sing rawine bareng riwayate mulai error yo. Waqat taqarrara minal qaidah allati qaddamna annaman alla annahu ruya ani mukhtalit fi khali salamati qabilna wa tanzil. Terus waman ruya fi khalil ikhtilat au syakakna fi lam nahtajab biro. Dadi rawi dhisik ku gak apik bareng utange akeh terus error. Ngaji kiai pas utange ra akeh normal, bareng tuwek-tuwek utange akeh damu bojo error. Lah pas error niki oleh gak ngaji mbek jenis ngene iki. Wes mukhtalit. Aduh, iki dos mukhtalit to, Rung. Jok udah umur ya. Mukhtalit terus. Ngeleng-ngeleng dawe Ibnu Abbas ya, terus kalau ada hadis itu dawe Abdul bin Mas'ud fadzunnu bi Rasulillah ahna. Goleki paling nyaman bagi Rasulullah. Mergo misalnya nyon sewu kados konflik imam. Di sini ya cara dohir ya no idza fi al hafalatain faktul ahaduma yo pikir ning zaman modern kan gak mungkin praktekno faktul napa ahaduma. Wong ngerti proporsine ku ngerti. Ora ngono maksudnya. Pokoke tetep fadulu bi Rasulillah ahna sing paling nyaman. Mun kula terus nangis. Bersane ngertos mawon kersane ngerti ben niku lho kula wedi nak sampean sithik-sithik karena Bukhari Muslim sahih terus kamu ambil begitu saja. Kowe kan gak ngerti justru ciri khas sahih iku lafaz yang disebut gurune meskipun zaman mukhtalif itu diceritakno persis. Mau ibqaan dir riwayat. Tapi maknane tetep ora. Iku angel ngaji hadis wis ora bakat ora usah. Ruwet wis. Mau aku cerita ben sampean tak bingung ngono. Ya, timbang bingung mikir bojo ngamukan atau bingung mikir hadis ben keren apa? Kenapa bingung mikir muslim ben keren. Keren ya.
hatta ina ahadam la yadribu mukul sapa ahadum ibnu ami bisa qala fil qawmi rajulun lan iku teteng rajulun teng lanang asofat kang kenane rajul bojiro hatun to jaro hatun jatuh kadale qal wa kuntu ana ingsun akhbau iku nyimpen ingsun ha ing jaro khayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dadi nabi ngendikan kowe nek is mabuk misanane mbok buacok lha iku ana sing bekas dibacok misanane terus ditutupi aku isin wah jebule bakas aku fakultu. Terus Fabi mana srobu ya Rasulullah? Nak niku dilarang terus kula ngombe napa Nabi ngombe temu dikol fi asqiatil udni. Indal wadah-wadah sing sangka kulit alat tikang yulasu kang den tutupi apa alafa ya. Qalu ya Rasulullah inna ardona kasiratul jardan. Bumi kita kathas napa jenenge tikus. Wala tabqa minna asqiatul udni. Yo bantah barang. Ada keng napa Nabi keng kulit. Walah kulit dintekno tikus Nabi. Yo lha dise wong bantah ku ya akeh. Nabi gawe rumus. Nak ngono kowe gawe wadah sangka kulit tapi yo dintekno tikus semua. Nabi ya jawe santai wa in akala hadal jar senajan to dipangan tikus penting gak ngeflek jadi jape wa in akalat hal jardan qala wa qala nabi wa li asad abdul qas inafikum la khasalataini yuhibbahum wa al-khilm wal unat hadatsani Muhammad bin Musanna bin Bashar qala hadatsana abi kedap